Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kula nuwun kunjuk dumateng pun para tamu kakung saputri mliginipun dumateng pun Bapak ingkang hamengku gati ing wanci siang punika nuninggi panjenenganipun Bapak Wagimin kalian Ibu Handayani ingkang kula hormati. Saestu kula ing mriki nyuwun sih kadarman kunjuk jenengan sami awit. Kula ing mriki wantun gempil kamardikan saha cumantaka. Ngadeg ngadiantara wonten ngarsa jenengan sami awit. Kala mriki aurat nuwunipun apa ingkang dados pamundhutipun panjenenganipun Bapak Suparman kalian Ibu ingkang supados ing ari puniki saestu kula ngaturaken punapa sing katos kula sak rombongan sowan wonten dalipun panjenenganipun Bapak Wagimin kalian Ibu. Kangge murwakani atur nuwun semonggo kula dherekaken muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit panjenenganipun Allah sampun maringaken pinten-pinten perkawis karahmatan, hidayah, taufik, kesarasan dumateng kula tuwin panjenengan sedaya. Awit saking menika sumangga kita syukuri kanthi pilisan waosan tahmid sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat sarta salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunggalipun rasul, salah satunggalipun nabi ingkang kepareng ing benjang wonten akhir zaman ingkang kepareng paring pitulungan dumateng kula tuwin panjenengan sedaya. Sagung para pinisepuh, sesepuh para tamu kakung saputri ingkang dados kula hormati, mliginipun dumateng piyambakipun Bapak Marsana ing kalenggahan menika saestu menangka sulisarira panjenenganipun Bapak Wagimin kalian Ibu ingkang supados paring tanggap wacana punapa ingkang sampun kula aturaken ing mangke. Awit saking menika saestu sumangga dumatengipun para pinisepuh sesepuh para tamu kakung saputri ingkang dados kula hormati. Ingkang angka sepindhah saestu kala ing mriki saestu kadherekaken pinten-pinten kadang pinten-pinten sedulur kathah sanget mbok bilih menawi dipun etang boten kuawi ngetang awit saking kathahipun. Awit saking menika saestu kula mangke saestu wiwit purwa madya wusananing atur kathah kekirangan kekilafan kula mawantu-wantu sih samudra pangesama. Kunjuk dumateng pun Bapak Wagimin ingkang kula hormati, mliginipun dumateng pun Bapak Marsana minangka sulisalira talang atur ingkang hamengku gati. Ingkang kusmira saestu ing mriki kula sampun anggerke cempaka mulya calon pinanganten sesele ingkang asilipun Bagus Nur Rahmat. Saestu ing wanci enjang menika kula aturaken dumateng piyambakipun Bapak Wagimin ingkang dados sulisarya talang atur panjenenganipun Bapak Marsana kanthi atur bismillahirrahmanirrahim calon pinanganten kakung kula aturaken. Hamba bilih saestu sampun pun kaaturaken saking piyambakipun Bapak Wagimin saestu bab perkawis sanes-sanesipun dawuhipun pinanganten kawiyudan ing wanci enjang menika kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Wagimin. Saestu ing mriki kula mboten dipun krangkeni napa-napa amung
Kala wau saestu wonten ing Dibal mampir wonten ing Pasar Manggung. Sawetawis oleh-oleh kula ing mriki boten saged matur setunggal, mboko setunggal amung mbok bilih menika dipun kerto aji saestu boten sepinten namung saestu saking kersanipun Bapak Suparman kangge nambah tali silaturahmi kumraketipun ing antawisipun Dibal kalian Jeponan. Jagung para sepuh para tamu kakung saputri ingkang dahat kula hormati. Ugi mbok bilih ing wanci raina menika kula ugi sinarton sesarangan nuninggih dantang seto mbok bilih. Wonten salebetipun dantang seto menika arupi punapa lan pinten cacahipun yatra mbok bilih menika yatra kula piyambak boten wantun matur awit kawula saestu namung kaaturaken glantang seta menika mangke kula aturaken dumateng pun Bapak Wagimin lumantar panjenenganipun Bapak Marsana minangka suli sarira talengipun. Sagunging para sesepuh para tamu kakung saputri ingkang dahat kula hormati. Saestu mawantu-wantu panyuwunipun panjenenganipun Bapak Suparman saha Ibu ing binjang dinten Ahad Surya kaping gangsal kirang langkung tabuh 8 dalu Sang Sirat Maja Sarembit kasuwun nyuwanaken wonten ing tlatah Dibal RT kalih RW gangsal ingkang saperlu badhe dipun tepangaken dumateng para tangga tepalih ingkang supados saged tepangan wonten ing lingkungan Dibal. Sagung para sesepuh para tamu kakung saputri ingkang dahat kula hormati. Hamba bilih mekaten saha semanten saestu pindah malih. Kula sak rombongan kathah kekilafan, kathah kekirangan kirang subasita anginipun paran para ingkang kepareng derek lenggah punapa dewi sanes-sanesipun kula mawantu-wantu sih samudra pasami. Sepindah malih kathah kekirangan kekilafan nyun sih samudra pasami saestu mbok bilih sampun paripurna nggih wiwahan amisuda Sang Sri Atmaja Sarimbit sampun paripurna. Saestu kula sakonco nyun pamit jengkar saking wisma pawahan Jeponan kundur wonten dalipun suwang-suwang saestu kula nyuwun doa restu jenengan sami mugi-mugi kula sakonco jengkaripun saking Jeponan dumugi Dibal wonten ing dalipun piyambak kalis ing rubeda boten wonten alangan setunggal punapa kanthi puput pepet pepuntoning atur bila taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Kanthi tatas